teladan, sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh adikku sayang, adikku sayang, kini masanya kau akan dihitankan. Adikku sayang, oh adikku sayang, kini masanya kau akan dihitankan. Menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai amal anbiya yang dikasihi Allah, tersebut Nabi Allah. Matur sembah nuwun. Enji saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten nggih Pak Bu ingkang mengkugati lan boten kasupen wilujeng sonten kagem para tamu undangan sedaya kemawon sugeng mirsani sugeng midhangetaken campur sari rancak saking Singayuda. Sakmenika wonten pamundutan apa mboten Bu? Adakah permintaan? Kalau ndak ada koleksi sendiri ya. Dari satu persatu dari Hajah Indri. Ada permintaan lagu koleksi apa? Langsung saja, bras bras. Dikasih air bunga. Bersama Singayuda campur goyang anjay. Anjay gene sapa kuwi? Ora salim karo mboke le. aku
goresan dosa dosamu di hati, catatan noda yang berdarah ini, air bunga ini tiada harum lagi, air bunga ini tak mampu mencuci. Terima kasih Haja Indri. Injih. Apakah ibu yang ada di depan panggung? Iki ketoknya panggung lho Bu. Rumasane dalan kopi niki ini enten karpete panggung. Jam 12 sak menika Bu. Penyanyine kathah ingkang pundi? Ingkang panjenengan suwun penyanyine sing pundi? Kula lho tuwekan ngene kok nyanyi. Ya wis ora apa-apa. Yuk sayang jam 12. Diaturi kagem ibu namanya sinten Bu? Ibu Rebiatun. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bu. Pokoke diaturi ngersake napa mangke diaturi. Saged insyaallah wonten orjene. Oh dari tuan rumah. Oke. Terima kasih Bu, tuan rumah. Jambu alas. So. Oh ya. Wasik. Kelingan manis seseme, terus kelingan ramah gemuyune, tresno lan kasih kasih sayange. Karep atiku lakon dadi bojone. Wasik. Sayange wis duwe bojo, nanging aku nduk wis kebaca tresno. Nelongso rasane ati, yen aku nganti ra klakon melu duweni. Wasik Singayuda. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut, durung rondo aja direbut. Ayo Nduk. Sumpaning batin yen kula sedhake kawin, tekate ati ora bakal luru ganti. Alah keri. Wasik. Sumpah-sumpah wis janji karep sahidup samati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas Nduk manis rasane, senadyan tilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku Nduk wis kebaca tresno. Nelongso rasane ati, yen aku ra kelakon melu duweni. Penake lah ngono separuh-separuh gak apa-apa. Masih satu Mas, tali kotang. Didik Arum. Yuk sayang. Wasik Singayuda.
kok ngilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit terang ngabari apa kowe lali karo aku iki dan regane 6.000 kuwi wujud katresku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki tali kotan singo yuda hey hey ha ha Iki masaline takon jorake Mergo bebarang-barangake Aku dijudune malah karo priya sece Wes cukup mung semene wae Mas andem basuki aku ora bakal parangake mesti bali Bekane pati kali kota wujud tresna kang suci Singo Yudo Elsa Audio Sound System Aksi Dennis Channel Ayo Mas Debien wis tak tukoke wujud tali sak kotange saikine lakon ngilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki tali kotan hey di arum hey ha ha Iki masaline takon jorake hey hey tos Ali kotang iki tak simpen tekaning padi tali kotang saksi tresna kang suci tali kotang saksi tresna kang suci Terima kasih permintaan ya.
rama ngundar aruming kusuma mulang lang pronto agawe sen-sen menolong semulir pahit madu lindri-lindri nyawang netramu dasar lancir kuning agawe tresno atiku
Andril. Ayo ayo ayo. Sing dadi reok dari endut-endutan Endut-endutan. Lirikan yang bikin penasaran Oh ya, yo. Kadolan sorak penonton kesenangan Kesenangan. Masih asik dengan goyangnya Dasar nasib memang lagi apes tenan Penari jatuh keberatan riuknya Yo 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 yo. Ayo yo. Ayo sing ngedor iki sapa? Yo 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 Andri. Do lemes iki. Awake do lemes iki. Asik, ayo Pak Surajin. Ayo yo. Iki piye to kok ora ono sing ngedor yo? Ayo yo. Ayo Dul. Ayo yo ayo. Ye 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 ye. Ayo yo. Ayo ayo Andri, ayo Andri. Ayo. Senenge Sorak sing nonton ngubengi bunderan tak sogok Tambah semaraknya hiburan Tari reok asli dari Ponorogo tari reok asli dari Ponorogo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok pilih wonten kalepatan kula sak kanca saking rombongan Singayuda ngaturaken kalepatan ingkang kathah wali taufik walhidayah walindo walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.